jebul kae sing tak anti-anti wis teko rene wis tekan sore bakal pisan awak kabare Dian Munasirah tunggal Mbak. Jenggleng Mas. Puji syukur kunjana ngarsaning Gusti ingkang nyipta jagat ya Mbok. Awake dhewe kelakon tenan sowanana laladan lumajang kususe ing mapan ana ing Pranajiwa. Iya. Sakjeg jumblek aku dadi cangik dadi limbuk. Wiwit kuncung nganti gelung nganti umurku wis semene iki lagi iki sowanana laladan lumajang ya Mak. Mula kang mangkono aku kelawan kowe wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa upama dumateng pepundhen ingkang pinantu ing pakurmatan nenggih ibu kula Bu Guntin. Oh Bu Guntin. Ingkang lenggah ana ing Jalan Pranajiwa Nampat Kabupaten Lumajang. Iya. Kaya ngimpi ya Mak awake dhewe iso tekan kene. Pancen ya sing jenenge dulur lan uga rejeki iki sangkan paran kok, Nduk. Critane piye kok iso tekan kene? Lah ngene, Nduk. Nalika garwane Bu Guntin almarhum Pak Sijum panjenengane nalika isih sugeng kuwi lak nate panjenengane iki rembukan karo Pakmu Gedhe Siono. Pak Siono. Kuwi sahabate Pak Sijum almarhum. Sok sak dasara
kagungan kersa sing pungkasan mantu sing keri dhewe arepe wayangan. Yen iso yen ora ana aral yang melintang Pak Sijum ngersake wayangan ya kuwi putrane Pak Anom Surata. Oh ngono, iki dijlentrehke pisan. Putrane Pak Anom Surata mbuh Mas Bayu Aji utawa Mas Jatmika aku ora ngerti. Iya, Lah ngendikane Pak Ibu Guntin lamun to putrane Pak Anom mboten saged. Oh ngono. Terus golek dalang sing ngarepe nganggo Anom. Ngangge Anom. Terus telepon karo Kang Masku, Mas Anom Dwija Kangka, bose sing enong. Oh iya. Rene dhek lak nyusup mata-mata to, Nduk. Ah iya. Nah, ndelalah telepon karo Mas Anom Dwija Kangka, Mas Kangka dhewe malah iki neng Kalimantan, ora bisa. Banjur Mas Kangka telepon aku. Dik, ngono kuwi. Iya. Iki enek Piyayi Lumajang asmane Bu Guntin golek dalang sing penting arepe enek anome. Wis mangsa borong. Nggih, aku ya ngono. Lah, ralet suwi ya kuwi Bu Guntin telepon karo awake dhewe. Kring ngono. Soi aku ya ngono. Kula Bu Guntin saking Pranajiwa Laladan Lumajang badhe pados dalang tanggal 22 Juni badhe mantu anak kula ingkang dipun padosi dalang ingkang ngajengipun wonten anomipun. Jenengan asmane sinten Pak Dalang? Inggih Bu, dipun tepangaken nami kula Anom Cahya Kuntadi. Oh ngono. Akhire kasembadan awake dhewe bengi iki sowan. Iya. Ning sing inti sing dikersake karo suwargi Pak Sijum kepengin wayangan, intine ngono ya, Mak. Ngono kuwi alhamdulillah bengi iki bisa kaleksanan. Nadyan to Bu Guntin ki wis ijen, Nduk. Parandene wis ora kengguh karo apa-apa, madhep mantep anggene nglowentah karo putra-putrane kabeh. Ngono. Kaya ngono kuwi ya dibantu karo putra pambayun ya ki Mas Anang. Iya, piye anggene budidaya apa kuwi jenenge menjadi keluarga yang sukses, uripe sing lumayan. Ora mung lumayan ning nyatane panjenengane menjadi konglomerat, menjadi orang hebat, terkenal sak Lumajang paribasane merga piyayi iki pancen piyayi sukses, Nduk. Yen tak ngibaratake kaya tokoh wayang Dewi Kunti Talibrata, nadyanto ditinggal seda karo Prabu Pandhu Dewanata, ora kengguh karo priya ngendi wae ning tuwajuh anggene nglowentah karo anak, nglowentah karo para Pandhawa. Mula ora ramokal Dewi Kuntine ya mulya, Pandhawa 5 ya mulya. Dadi wiwit dina iki asmane ora mung Bu Guntin wae, sineksen karo para warga masyarakat Pranajiwa. Bu Guntin kula tambahi nama nenggih Bu Guntin Talibrata. Oh iya, merga nulat Dewi Kunti Talibrata. Tali iki tegese paugeran, brata ki laku. Anggene duwe paugeran, anggene kagungan laku prihatin napakake putra mula ya dadine kaya ngene. Iya, usahane apa to, Mak? Wah, kowe iki ra ngerti. Panjenengane iki pemasok cengkeh sak Indonesia paribasane. Iya. Rokok sing kok rokok kedal-kedul kanca-kanca penabuh karo kanca-kanca sing rawuh kabeh iki rata-rata cengkehe Bu Guntin. Pokoke titenono, angger kok rokok iki enak, rokoke kok wangi, genah kuwi cengkehe Bu Guntin kuwi. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Luar biasa. Le kirimmu tekan ngendi-ngendi kok nduk kuwi temenanan, tur tontonan. Iya nganti pirang-pirang ton. Treke wae pirang-pirang durung usahane anggene kagungan homestay lho. Sing kok nggih istirahat karo waranggana mau kuwi kagungan putrane Bu Guntin. Malah Bu Guntin pribadi ya kagungan homestay ana ing Tumpak Sewu. Mila kagem para-para ingkang mirsani lumantar streaming Kuntadi channel dalu menika ingkang tindak wonten Laladan Lumajang monggo kampir wonten ing homestay Tumpak Sewu menika kagunganipun Bu Guntin, genah resik, becik lan uga nyaman untuk siapa saja. Ngono. Kaya ngono kuwi. Iya, Mak, iya. Mantene sapa? Mantene
Ya kuwi putra Wragil saka Bu Guntin Raka Mas Bagus Andaresta Wahyu Krisdian. Ya palakrama karo Mbak Yu Roro Fani Gabrila. Ya, banjur pitutur kanggo manten wejangan kanggo manten piye. Lek manten saiki jane wis pinter-pinter kok nduk, ora perlu diwejang, ora perlu diwulang, ora perlu didongakne. Genah temanten anyar mesti bahagia, sakinah, mawaddah, warohmah. Sing perlu didongake malah manten-manten lawas-lawas kuwi lho nduk. Masa lek sing anyar ngene genah penuh kasih sayang, penuh rasa cinta. Sing lawas-lawas kuwi lho sing kudu didongakne tenanan. Ya, Biyen nalika manten anyar no sing wedok pengen pipis ngono kuwi. Mas, sayang terke pipis. Ya Dik, ayo tak terke ngono kuwi. Lah ndelala sing wedok ki ndelala lampune peteng terus nyampar ompreng grumpiang ngono kuwi. Terus sing lanang ya malah nesu. Nesune karo omprenge dibial nganti tekan pawon. Ya, ngono kuwi. Pancen ompreng neko-neko kok sayang tak singkirke sayang. Sing ati-ati le mlaku. Ngono ki lek manten anyar. Iya. Coba manten lawas. Aja kok manten lawas, pacar lawas yen kliwat kok 4 tahun, ya. Sing wedok Mas terke pipis ra ndek mata apa piye? Ra ndek sikil apa piye? Budal dhewe kono. Lho. Sing wedok sikile ndelalah kok ya apa nyandung ompreng grumpiang, sing lanang lemune ya matane ning ndi ngono kuwi. Lah ya kuwi lek lawas. Mula sing kudu didongake iki malah manten lawas. Lek putraku Mas Andarista karo Mbak Vina wis ora kurang sawiji apa dasare ya diayomi karo Bu Guntin sing bener-bener santosa lahir batine. Ha iya kaya ngene iki ya, Mak. Temenanan. Wah, jan. Aku ora ngira lho, Nduk. Wong biyen nalika telepon Bu Guntin iki, Pak Dalang kula niku nuwun sewu, bojo kula niku sampun seda, kula gesang piyambak nuwun sewu mbok dipun paringi korting to Pak Dalang ngono. Kula niku namung tiyang desa, kula namung tani Pak Dalang. Goglohno aku. Nggih Bu, pinten anggarane kula manut. Bareng tekan kene ya seneng nih ya campur misuh-misuh aku. Lah opo? Lah sugihe kaya ngene kok ya. Iya ning tetep marem mergo iso silaturahim karo Bu Guntin. Ngono kuwi, Nduk. Ya semoga-moga temanten sakloron ora mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh. Amin. Bedane bojo karo jodoh ki piye, Mak? Nah, ngene. Yen mung duwe pitung bojo karo jodoh ki jane beda, Nduk. Yen bojo kuwi mung kababar ana ing tata lair, wujute kasat mripat tegese amung winates karo kewadakan. Oh ngono. Mula wong golek bojo kuwi luwih gampang. Merga syarate winates karo tata lair, lanang karo wedok, gelem karo gelem, seneng karo marem, kene butuh sing kono butuh, sing lanang karep sing wedok ngoyak, kuwi wis dadi bojo. Ngono kuwi. Lah, mula wong bebojoan kuwi yen amung adhedhasar paningal wadak sinurung dening hardane nepsu wae, adakane ora bisa lestari bubar tengah dalan. Merga taline katresnan mung kombak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwa owah gingsir. Oh ngono kuwi. Nah, yen jodoh ki beda, jodoh ki dununge ana ing batin ingkang tulus lan resik, dasare tinuntun dening roh suci. Ya. Mula rehne manungsa kuwi ora ana ingkang sampurna, pramula bab jodoh kuwi Gusti ingkang nemtokake sakwutuhe. Bebasan kaling-kaling ana gunung pitu yen pancen wis kinodrat dadi jodoh ora bakal kurang dalan. Iya. Ya semoga-moga temanten kekalih ya, Mak. Mas Andarista karo Mbak Fani bener-bener pikantuk wahyune jodoh menjadi keluarga sing tentrem lahir batin pinaringan slamet donya prapting akhir. Bu Guntin lan ugi tansah panjang yuswa, sabar, kuat, tabah lan ugi tansah pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah, pinaringan panjang yuswa ingkang kebak ing kamulyan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Panjenengane Bu Guntin ngersakake lelagon sing religi.
mergo panjenengane Nasrani ngersakake ya kuwi lagu religi sing jenenge ya kuwi ayo apa apa ayo hidup ini adalah kesempatan iya sing nembang mengko tak goleke waranggana siji Nasrani iya Mbak Birgita siji Mbak Dian sing agamane iki Mahabharata iya ning kula suwun kanthi sanget Bu Guntin monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan nembang hidup ini adalah kesempatan kalian sinden-sinden Madangkara nggih para enggah upami Bu Guntin kula aturi minggah panggung setuju nggih nggih setuju nggih mila saking menika dumateng Bu Guntin sekedhap kemawon supados ingkang mirsani marem monggo pinarak wonten ing pepanggungan ya ngono Mas ojo dipleroki Pek malah lenggah kaya sinden jumeneng no Bu ayo luar biasa para lenggah karena kehebatan Bu Guntin dalu menika saged meriah indah kados mekaten. Tepuk tangan untuk Bu Guntin. Bu Guntin, saya mewakili teman-teman dari Solo mengucapkan banyak terima kasih karena sudah ditimbali di sini untuk menghibur warga masyarakat yang ada di Pronojiwo. Apabila ada kekurangan dan kesalahan saya mohon maaf, namun apabila bisa menyenangkan penggali panjenengan, jangan lupa untuk menambahi 10 juta. Guyon Bu, guyon. Ya. Gimana Bu? Monggo paring dawuh Bu. Ya, saya juga terima kasih sama Pak Cahyo yang sudah datang ke sini ya. Pak Anom Cahyo pun tadi. Oh iya. Iya Pak, maaf ya. Ya, luar biasa Bu, jenengan sendirian, tapi bisa mendidik para putra-putra sehingga menjadi semakin sukses, semakin hebat. Semoga kesuksesan panjenengan bisa menular kepada teman-teman sinden-sinden Madangkara, khususnya istri saya Sukesi Rahayu ya. Supaya bisa mencontoh jenengan apabila saya mati duluan. Jangan, ketinggalan kok sik dawa umurku Bu ketinggalan. Jangan. Nggih. Men iso mandiri kados jenengan. Oh iya. Terima kasih. Nggih. Pripun Bu? Mosok makasih tok Bu jenengan. Ini bau akan menyajikan pesanan panjenengan request jenengan lagu Hidup Adalah Kesempatan. Nggih. Sesarengan mawon mboten napa-napa. Sareng-sareng Bu. Nggih. Aku enggak tahu. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Gimana Bu? Membaca enggak apa-apa. Nggih, enggak apa-apa wong presiden nek lek pidato ya maca kok ya. Nggih. Dinantur piye ingkang tengah mriki Bu. Nah, nggih. Luar biasa. Nggih. Nggih. Dinyanyi Cindene. Nah, nggih. Nggih Pak, Siap. kita joget tenang. Nggih. Monggo dipun aturaken hidup adalah kesempatan. Monggo Cok, dados.
sembah nuwun. Neng kantin mangan semur muga-muga Bu Guntin sehat panjang umur. Neng kantin jupuk uyah muga-muga Bu Guntin tansah barokah. Amin. Beli pepaya dan kelapa semoga pengantin berdua bahagia selamanya. Amin. Numpak tronton ngemot cengkeh muga-muga kabeh sing nonton rejekine akeh. Amin. Ya Mak wis diaturake ya Mak. Kaya ngono kuwi. Muga-muga saged kangge srana jampine sayah. Ya kagem Bu Guntin sak keluarga lan ugi para kadang-kadang ingkang bebantu wonten ing mriki tangga tepalih sedaya kemawon. Dipun paringi sehat bagas waras. Iya Mak iya. Ana pamundhut iki yung ya diaturake alon-alon mumpung bengi iki jan full madangkara utuh tanpa ada bintang tamu iki malah wektune malah merdika nduk. Oh iya kaya ngono kuwi. Nah iki sugeng dalu Pak Dalang kepareng nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nembang Bu Kesi. Waduh nggih. Lelagon menika katur dumateng ingkang kagungan kersa Bu Guntin. Matur sembah nuwun saking penggemar ringgit pacucal keluarga Pak Ida. Wah iya, ngono kuwi. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi sak rencang. Niki kula saking Pak Saeri Darungan Pranajiwa. Dalu niki badhe nyuwun lagu utawi gending Damar Wulan Ngarit kalian ninggal katresnan sedaya kula aturaken dumateng Ibu Guntin sak keluarga saha para pamirsa sedayanipun matur nuwun. Wah ya ya diaturake siji mbaka siji lan uga matur nuwun ing tanpa upama marang para pepunden mligine Pak Seger sing wis ya kuwi melu nata adicara wayang kulit bengi iki. Ugi hormat salam dumateng kadang dalang ingkang lenggah wonten Laladan Lumajang wabil khusus ingkang kepareng rawuh nenggih Ki Antok Supriyanto. Wah iya, matur nuwun Mas, saged kangge srana ngraketaken kekadangan lan memitran. Panjenengane kuwi asli saka Blitar. Hijrah ning Lumajang merga katut karo babon. Ha iya, Apa sing diaturake? Yen Podang Kuning aja Bu Kesi. Men anake Bu Kesi. Sing wis tenar, wis viral menjadi ratu Podang Kuning. Sapa? Umi Hafifah. Men jumeneng yo tukung-tukung. Dados. Mas. Dan luar biasa. Genduk Umi Hafifah, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Cahya Kuntadi. Dan elak tenan. Wis diwasa, wis gedhe ya, Pak. Wis gedhe. Tur gumunku bareng sinden-sindenku iki kesorot kamera ning nggen YouTube ngene kok mencorong kabeh menyala. Mongko aku mbuktekke dhewe wong mau iki turu iki ya tunggal homestay karo aku. Tangi turu iki bah lek angop abape jan. Ning bareng wis duandang kejawen walah cantik-cantik tenan. Iya. Ayo Nduk Umi matur nuwun ngaturake salam hormat marang Bu Guntin sak keluarga lan ugi para pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Yo. Nggih. Saderengipun kula nembang kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya para pamirsa, sedaya tamu undangan wabil khusus dumateng Bu Guntin, nggih Pak.
Nggih, leres. Bu Guntin ingkang gadah hajat. Mugi-mugi Bu Guntin sehat selalu, panjang yuswa, rezekine tambah kathah nggih Bu. Amin. Terus kagem penonton mugi-mugi nggih panjang yuswa. Amin. Rezekine tambah kathah. Nggih. Terus mengke nek rezekine sampun kathah ampun kesupen anggap wayang nggih, Pak. Bu. Anu disapa akeh lho Umi Mania, Nduk, sing nang YouTube iki. YouTube. Kangen to, suwi ora kok sapa to. Nggih. Halo. Aduh. Teman YouTube. Halo Bandung ora. Gaul ya Om ya. Nggih, terima kasih untuk teman-teman yang di YouTube, Pak Dwijo, sedaya pokoknya Umi Mania Fans Club. Waduh, ya. Nadianto sampun sepuh-sepuh tapi malah mentes kok, Pak. Wah iya. Pancen ngono kuwi kok mergo suaramu iki pancen ya apik tenan. Mula ora neh ramokal kathah piyai sepuh ora mung kakung putri sing bener-bener tresna karo sampeyan ngono iki. Yen ngrungokke suaramu direwangi grantes, nangis, trenyuh ngono kuwi ana. Iya. Mula minangka ijole saiki tembangno salah satu lagu yang mampu menghantar kamu melejit sampai sekarang. Ya kuwi Podang Kuning. Nggih, Pak. Ya, siap. Ayo. Bawani, Nduk. Yuk, Umi Habibah. Nadian wujud temong peksi Lagi lho Nduk, malah iki langsung Umi Mania ki ngecat karo bapakmu lho. Ayo. Pripun, Pak? Sugeng ayahi pakaryan Mas, mugi panjenengan sakadang pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun kesarasan panjang yuswa ugi rejeki ingkang lancar, grojok nganti kaya grojokan. Dene ingkang kagungan kersa pinaringan kesarasan ugi bagya mulya. Nggih. Saking kula Umi Mania Halintar Cakropatnaba. Wah. Waduh. Kowe duwe penggemar mongko iki dosen pedalangan isi Surakarta lho, piye? Ora main-main kowe, ora. Ayo. Jos kuwi. Ayo. Tapi lak mboten nyawer. Mboten nyawer to? Oh, ora kudu nyawer wong katresnan. Nuwun sewu sing jeneng katresnan sawer tur ora kudu dhuwit to, Nduk. Pamane didongakne muga-muga sekolahmu lancar, digunakne muga-muga sok kowe entuk jodoh sing bener-bener soleh dan juga tanggung jawab. Amin. Lambene ora malah. Ayo, ling amini tenanan. Tenanan mergo pancen saiki dheke lagi dhewe. Ya to. Nembung calana lanang ditolak kabeh. Ayo. Mboten lho, Pak. Ora ya, Nduk ya. Mboten. Ora mungkin wong cantike kaya ngono. Nah iya. Nanonan ya, Nduk. Masuwe gangkung lana. Ya. Golek isi podang jenah. Neno Iba bunga hatiku nano nyanding bisa dadi
Nduk. Wilujeng Niskala ya podang kuning ya Mak. Ini juga doa terbaik untuk Bu Guntin sekeluarga, khususipun mempelai berdua. Tegese podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga mulai malam hari dan seterusnya Bu Guntin sekeluarga terbang tinggi terus ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Umi Hafifah podang kuning dados.
kasih genduk Umi Hafifah. Ya. Ora ngira ya, Mak. Nadyan iki wayangan mapan ana ing gudang kaya ngene iki sing disulap menjadi gedung pertemuan. Ning nyatane kepenak temenanan. Hawane malah kaya rekaman, Nduk. Iya, luar biasa ki penak banget akustike ya temata kanthi becik. Sound sisteme ya bergas. Iya, ya mung emane iki Bu Gunti nanggene mantu kok wis putra sing keri dhewe. Ya aja kuwatir sapa ngerti yen kagungan putu, Sok. Kagungan wayah, ngono syukuran terus wayangan sapa ngerti. Wong piyayi turah, ya gur nggih wayangan upil, Nduk. Ha iya, Ya Mak, ya. Nah, iki ana pamundhut ninggal katresnan. Ya, tak goleke waranggana sing spesial. Ya. Sing lagi wae ditinggal dening katresnan. Ya, kemarin engkau masih bersamaku, bersumbu dan merayu. Adakah hari esok? Ayo, semangat no, semangat. Ayo apa? Ya, ninggal katresnan men jumeneng disupoti dhisik. Ya. Cublak suweng Winong Nawangsih Oke berpacu dalam melodi. Yo. Hei. Cublak suweng epeng kelengkel lagu katut tak wera sopon dole ake sir dole ngopon sir dole ngopon. Oh. Cublak suweng epeng kelengkel lagu katut tak wera sopon dole ake sir dole ngopon sir dole ngopon sir dole ngopon. Geng dalu Mbak Winong Nawangsih. Nggih, sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi. Wah, iya. Pak Anom Cahyo Kuntadi. Nggih, Pak Anom Cahyo Kuntadi. Piye, Nduk? Sehat ta, Nduk? Alhamdulillah sehat sekali. Syukur. Sik semangat ta? Semangat sekali. Luar biasa. Pikiran cerah ta? Cerah sekali. Nah, iya. Banyak lampunya soalnya cerah tadi. Banyak lampunya jadi cerah. Oh, Nek iya, hatinya ngono nggak kuwi. tahu. Nek hatinya nggak tahu. Ojo. Ati iki direksa, diopeni, diamankan supaya tidak mudah sakit. Karena survei membuktikan sumber-sumbere penyakit ki malah saka ati. Mula Mbah Maimun kiai paring dawuh yen kepengin sehat uripe mulya, atine kudu apik. Nah, jangan mempunyai rasa iri dengki, dendam dan juga rasa anyel kepada siapapun. Lelakon adile dilakoni, men uripmu ke depan selalu kau tatap dengan penuh keindahan. Ngono lho. Nggih, Pak. Siap. Siap. Tur nuwun ya, Pak. Ayo aku terus memberi motivasi karo awakmu. Ayo. Lah nganti kowe terus mendem turun dalan, wah coto aku. Oh, mboten. Imane kuat ya? Iman kuat. Ayo, imame sing ngantuk. Ora bakal aku melek wis 7 tahun pas bengi iki ya ora. Ayo. Dibawani mbiyen tau tak gaweke to, Nduk. Nggih. Nah, nggih, bawani. Kunjuk karo sapa? Diaturke sapa? Napa nih? Tembange ngono. Oh, tembangnya nggih katur sedaya pamirsa teng mriki, kalih sedaya pamirsa teng YouTube Kuntadi Channel. Nggih. Seperti itu. Dan khususnya mempelai dong. Mempelai berdua dan Winong Ceria. Apa kuwi maksudnya? Winong Ceria itu ya itu. Komunitas penggemar sampeyan. Komunitas ya teman-teman saya online di YouTube. Online. Iya. Iya. Pancen saiki zamane online kok ayo bener. Iya. Bener. Napa to, Pak? Kok gumujengi, Pak? Iya, Pak bener. Melon lho. Hah? Pak
Pak Melon iki lho gumujeng. Pak Melon ora ngono kuwi ora. Karo Piai Sepuh bareng Pak Melon ora. Mboten Pak, mboten Pak. Oh, aneh-aneh dibandem jungkas kapok kowe. Ya Nduk, dibawani Nduk Winong Nawangsih coba kaya apa? Jaranan dangdut kreasi sente rewe jaran pegon Suarane apik. Bocah ya cantik, bodine ya entuk. Mung kuciwane siji. Apa? Lalen. Ayo. Wong iki pancen yo rene sing sampurna. Wis ora apa-apa. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ciri khas Winong ya lalen kuwi. Sik enom wis lalen, solek tuwekno piye? Ayo. malah mari Pak. Eh? Malah mari. Urung karuan, solek pamane sampean ketemu jodoh manten anyar, mangko wis barno, Mas aku urung lho ki mau. Iki malah toto. Mboten to Pak. Ora ya, Nduk ya. Lah kuwi ra iso lali ya, Nduk ya. Ha iya. Lah napa lho? Kula mboten ngertos niku napa maksude? Cukup lek ra ngerti ya wis, ya wis. Ngono. Lah iya. Nduk. Luas gemas nuju prana Nuju prana, ha? Pinter agawe sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Ngene Nduk men rada ganti suasana, sing sepisan dilanggamne ya. Nggih. Sing kedua mengko lagi jaranan iki pecute wis siap ning kene iki jaranan. Golek pengen nyeleng iki celengane ya eneng. Wis tumpak ana sak walehmu. Nggih, Pak. Tur nuwun, Pak. Kula pun diseneng-senengke. Oh iya kudu seneng ora. Nek nganti awakmu saya kuru. Ha iya. Apike lemu e. Ha iya. Berisi. Berisi ilmu yang bermanfaat. Ya. Ayo nang Cahayu coba kaya apa? Angkaten. Nangis sajroning atiku. Aja nangis wong ayu. Nalika sliramu ninggalaku. Pampanen kanthi kelas nduk. Sampai
Awas nong. Yuk. Jaranan Tulungagung. Genjot nong yuk. Hoye, hai. Loha. Hey. Nyuwun tepuk tangan yang meriah kagem Minong Nawangse. Wah, elok iki. Bocah pinter gawe mareme wong tuwa. Lali neh. Bocah karo mik kok lali. Ayo. Mik iki penting lho, Nong. Sing nganti lali mik penting. Ayo. Lah iya to ya. Ugi menika rombongan Pak Yoyok, Pak Cahyo Kuntadi, Pak Anom nggih. Wonten wingking piyambak sampun dugi. Nah. Podang kuning ingkang nyekarumi saking Pak Waris Sugiono tebih saka Surabaya rawuh. Aja kok neng Lumajang tekan Medion Ponorogo iki Pak Waris iki teka kok. Iya tenan. Kaya ngono le tresna karo awake dhewe sak kanca. Iya. Matur sembah nuwun tambah dulur tambah kadang. Tur hawane sing kaya ngene iki nyenengake banget kok. Nduk muga-muga hawa sing ngadhem tumrape prana jiwa iki ndadekake asrep penggali kabeh para warga masyarakat ing wewengkon prana jiwa mriki. Tur ya endah akeh papan-papan wisata. Air terjun Tumpak Sewu ya virale kaya ngono kuwi malah tingkate internasional. Homestay sing kagungane putrane Bu Guntin lan ugi kagungane Bu Guntin barang kuwi racake pengunjunge malah dudu
rata-rata dudu wong Indonesia ning malah piyai manca, mbuh saka Eropa, Amerika, saka Cina, Jepang, ya. Ya semoga-moga tetep gangsal lan sempulur ya, Mak. Lintang Asmara. Sapa? Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Men ora merasa makan gaji buta ya. Ditampilake karo Rokomas Muhammad Taslim. Iya. Coba kaya apa iki. Ayo Mas Taslim mriki ya. Gandeng tanpa bintang tamu sampean lagi tak dapuk dadi jok luthuk. Ayo. Ayo men jumeneng berdua arum Bali. Yuk dados. Ayo Mas Taslim berdiri. Wong sing putri wae wis mbeksa cara Bali kaya ngono kok. Sing kagung malah ning Ketapang iki piye ora. Jadi tukasi ciki-cik kok, Mas. Jadi tukasi ciki-cik kok. Lho mboten lek teng mriki niku all round, kudu serba bisa. Nyatane jenengan nggih saged ngoten kok ya. Joget Bali dhewe, ayo. Sini. Ayo. Kedinginan Pak Yoyo, jadi masih sulit. Oh, masih sulit. Coba ndang rono. Dadi lek joget Bali iki sing penting mripate sik sing digarap. Iya. Anggere sing tengen mlirok nengen, sing kiwa mlirok ngiwa, kuwi berarti wis Bali. Kero kuwi, Pak. Kero. Kero. Iya, ngono kuwi. Nggih. Mbak Tuti, halo. Sik semangat ta Mbak Tuti? Oh, saya selalu semangat. Alhamdulillah. Nadyanto wingi bar Ponorogo, saiki tekan Lumajang Pronojiwo. Walah, panjenengan isih sehat seger kewarasan tenan. Amin. Nggih. Mas Taslim pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Aku takon napa kok pripun? Lah kabare to? Mboten. Mboten. Kok mboten tumbuh-tumbuh jenengan nggih. Namane Kau panene ngono karo Mbak Tutik ngono lho ora. Nyatane bareng jumeneng berdua ya wah ketok le serasi. Mboten. Hah, mboten piye? Mboten serasi. Hah? Ya dianggap serasi ngono lah. Rasa wedi sampean wedi to? Terus apa? Ya sampean ngerti bojone sampean streaming sampean kan laki-laki penakut. Sampean kan laki-laki penakut. Padha karo dalange ngono kok. Enggak, Pak Yoyo ora penakut kok. Suami takut istri. Ora. Pak Yoyo ora penakut lho. Perlu dicontoh. Lek garwane streaming aja wedi Mas Taslim. Kaya Mbak Tuti iki lho, bojone dikeki HP Nokia 3310. Dadi ora iso streaming ngono kuwi. Melihat ya Pak Yoyo. Hah? Melihat. Melihat. Tapi oh, nek iya. eling tok, Pak. Soalnya saya tuh pripun nggih mboten selalu diawasi karena pun percaya bahwa saya tuh nggak mungkin neko-neko. Tenan ya Pak Yoyo ora percaya. Syukur to lek wis eling Purwoduksina. Iya. Syukur semoga-moga iso ngono terus ti apik temenanan. Amin. Iya, nggih. Monggo. Ah. Diaturake Lintang Asmara. Wah iki pokoke sing berbau katresnan kabeh mergo iki kagungan kersa mantu Bu Guntin. Spesial buat teman-teman berdua. Nah, gimana? Semoga berbahagia selamanya sampai maut memisahkan. Wah, Ya. amin. Untuk Bu Guntin gimana? Diberikan kelancaran, kesehatan, bagas waras, diberikan panjang umur. Amin. Untuk para penonton gimana? Wah, nggak mesti tenan iki.
Untuk para penonton loh, itu penting loh. Oh iya. Semoga lekas menanggap Mas Anom Cahyo Kuntadi. Amin. Untuk tukang sound kita Mas Glonder gimana? Jangan menghilang. Senengane ngilang ya. Ah iya, bener Tik, bener. Mulai ra dijiret sikile. Lah ndelok story niku nyapu itu teko tebon-tebon ibu cah iki ora. Ajeng ngilang Pak niku wau Ponorogo Lumajang karepe mau bareng kancane. Nah iya to. Lintang Asmoro, Mbak Tuti versus Mas Taslim. Oke. Yuk, tetos Madangkara. Oh ye. Madang. Lintang Asmoro. Hey. Iya, iya. Siang Pak Ratri Digoti, digoyang putih. Eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulwati. Digoti, digoyang putih. Sukses untuk hubung tim sekeluarga. Semoga barokah.
biasa jan. Ayo Mas Taslim digotik Imam. Ayo digoyang tutik jan lemes nantian. Biaya putri le atraktif le energik nanti kaya ngono. Ayo to. Elok temenanan. Ya kabeh lelagon iki mau sejatine ya pandonga, panyuwunan, Nduk. Ya, Sing intisarine muga-muga mempelai berdua menika bener-bener menjadi keluarga yang penuh dengan kebahagiaan lahir batin dan selamanya tetap langgeng katresnan ya Mak. Katresnan lan wis cetha lamun to sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang menungsa ingkang awujud uruping jiwa luhur. Uruping jiwa luhur. Mula aja main-main karo katresnan. Lan apa to sebabe menungsa pinaringan rasa tresna pamriye supaya titah antarane lanang lan wadon bisa urip bebrayan linambaran sucining bebuden supaya bisa dadi lantaran tumangkare menungsa ing jagat raya. Ya kuwi laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah. Ya, Kejaba saka kuwi katresnan diparingake marang kabeh sedengah para titah ing pangajab supaya kabeh tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Ora mung bab tresnane lanang karo wadon nanging katresnan tumrape manungsa karo sesamaning gesang. Rasa welas asih trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong kuwi sejatine woing katresnan. Dadi yen menungsa bisa bebles anggone gagapi lan pinter matrapake mungguing tumindak. Jagat kuwi anane mung ayem tentrem merga kesrambah dening rosane rasa tresna. Ya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lan kejaba saka kuwi para pinter wis paring dawuh, mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah bahkan sampai akhir hayat. Ya, Mula Imam Ghazali menyatakan mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai, tapi kesiapan kita untuk sabar dan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Ngono. Ngono kuwi ditutup nganggo Bukesi Rahayu. Ayo. Sinom Parijata Slendra Menyura. Ya. Gandeng iki magepokan karo katresnan memanismu kang uciwat Bukesi. Ya. Mengko senggane tetep kaya biasane. Ngono kuwi. Mbok menawa Bukesi arep matur sik karo Bu Guntin. Ayo Bukesi, ayo. Ah inggih Pak Dalang. Nggih. Bu Guntin. Halo Bu, selamat malam. Saestu kula dalu niki matur nuwun lho Bu. Trenyuh hati kula dugi mriki. Jenengan tanggap, jenengan telepon nika kula pun ndredeg saestu Bu. Wah, kula kan mboten nate tanggapan teng Lumajang, ning kok enten piyayi sing luber atine terus nanggap kula lan bojo kula kanca-kanca niki Bu. Pramila empun sampai putus napa nggih hubungan silaturahim. Mugi-mugi